Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Lailatul Safriyanti saking kelas 12 TP kalih. Kasunyatan. Wayahe lingsir wengi. Langit peteng tanpa cahaya. Kemrosake angin nembus pulung ati. Aku kepengin ngerti apa sejatine kang winadi. Dak dulu langit kang peteng iku. Kesara prapatane kono mabur saka prana ujare. Sajake lagi ana gara-gara. Aku ora nyaruwe mundak dadi gawe. Sap letik ukara tan wurunga bisa dadi ngabro ambro. Wayahe lingsir wengi. Datan ana kaedahan. Konan mabur nuruti karep. Sairing karo ngetering pangarep-ngarep. Kang kadang kala nggasih karo kasunyatan. Saking cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.